bantu sak mampune. Entah kita menggalang dana atau apa, misalkan ada yang dalam terpuruk dalam kemiskinan, wong fakir banget. Ya wong Islam aja meneng wae. Bantu, itulah kenapa ada kewajiban zakat, ya kon sodakoh, ya kon infak dan sebagainya. Ngono toh. Lah nek kalangan umat Islam beberapa orang yang misalkan terpuruk dalam kemiskinan, kefakiran yang fatal, keri-keri dibantu karo agama liya. Enak agama liya bantu terus nguwai dhuwit, nguwai panganan, nguwai apa, terus keri-keri dhek ketutan agama liya kuwi. Sing wong Islam Islami melu kedosan kalau dia diam saja. Bar kuwi terus maido nyalahke, "Oh, imane tipis ngono wae, mosok terus ganti agama melu kono." Lah kowe meneng wae. Sing Islam meneng wae. Keri-keri isane gur maido, tapi tidak merelakan sebagian untuk disumbangkan, bantu. Begitu juga kegiatan keagamaan kuwi ya dibantu. Supaya ini apa? Banyak hal positif yang bersifat sosial kuwi sering dilihat dan didengarkan juga diikuti oleh generasi kita.